pantesan sejagat podo ing raga lakas sing mampu senajanan sira sipateng sato daya kesaktian kewangin kang sangat sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil azim. Orang ana daya kekuatan hanya kekuatan Allah azza wa jalla kang mampu nyerahkan suwijining kezaliman lan keserakan. Allahu akbar. Selontok telat bading jagate pampang raina ada salah sawijine pantangan bagi diri desun pasukan Dwanara. Tutu bayaku kucira, tutu bayaku kalah lawan umat manusia. Tapi ingat sepengguri deh, permisi Selontok. Kondor kurang ajar. Sira kondor wis gawe luka hati ning isun Selontok. Rayi Sanudin kakang percaya Rayi. Ayo mono kabeh para santri di kota mono-mono la ilaha illallah. Ya Allah. Namun jebli diselamatkan maya wis Sanudin maya kaitak-kaitak ning mawung pada peperangan. Raji Sanudin Raji wis jadi tangis maning wis. Wis sunduk kaning waktu wis sunduk tekaning waktu wis ning gengsi tekaning mangsa. Ampura Rayi kakang ora bisa bantu Rayi. Sepisan maning kakang Selontok ampura Rayi. Ampura apa? Arep nangisi mah mau kah? Lagi masih bareng-bareng urip nawa gerantang runtung ku bareng tekang kene tekang pangulaban nang apa ditinggal Sanudin Selontok. Ampura apa lamun ia memang Selontok gak ada keluputan kesawon tapi Selontok bersumpah lan berjanji durung sudah rasane ngati
yang durung bisa balasaken kematian yang Rayi Sanudin paman. Cuma gawe wis eman-eman barange ponakan ingsun Raden Sanudin wis membujur kaku tangisana sedina ping 7 mal bakal urip maning Slonto. Masya Allah, sedulur model apa sirah ki Slonto? Ning sapa sunitip diri ning sapa sunitik raga manca semplak rawel ropa mancanatna ning gange tunggang Den, namine sampean Pangeran Slonto. Isun Pangeran Slonto. Jaluk maaf ya. Hari sebenarnya kematian sedulur sampean. Hari sing salah makulan iki. Bisane dulur sampean mati sampai langkan dasek. Mulane kulaku ngaku salah kelawan sedulur-sedulur Sanudin, Den. Bi Kula sampean disalabi. Mungkin keteledoran yen ananing Slonto. Tapi sun jeluk pitunjuk bi. Karena mastakaning Sanudin kegawaning kondor lamun bisa todokaken ning ngendi tempat panggonan kondor sing sestune. Bokat sampean pengen weruh tempat penggenaan Ki Kondor. Anane nek alas api-api, Den. Alas api-api, Alas api-api. Alas kesambi ya pada panggonane Ki Kondor. paman Sun jaluk izin restune. maksudnya Slonto Slonto beli bakal balik yen durung gawa mastakane Rayi Sanudin. Bi Kula saksenana ning sampeyan arep apa Den Slonto aja sampai jadi korban kanker horo aja Den. Aja Den. banyu mataku macakan lembang-lembang kaya nangis ning sajroning batin kaya tegel maning pikiran kaya tegel pikiran Mangsa mampu Den, mangsa mampu tulung aja Den aja ngadepi Ki Kondor Den. eling pangeran eling. nger Slonto ucapannya pinyanyemku bener aja kepancing dening awake nafsu karena kabeh batur-batur para murid sing hamparan jati laka sing nyandang kulina ngimbangi balawan nara ngira Slonto wis mending matur ning Pagusten ning sesembahan Aja melu-melu maksudnya sira
aja maning wong liyan slonto sing bakal mateni kondo. La ilaha illallah. Mus bener-bener nekat. Ora tak sangka bocah goblok, bocah mlamblok senekat kuwen Pangeran Selonto. Kan kabakal kone priwen lamun ketemu kelawan Ki Kondor. Ya bakal kone Selonto dadi korban sing keloro nikan Kak Gusti. Ya Allah. Mus aja dua pikiran blesak dikit pinyanyem. Ayo si gagian lakune dulu suwe temen. Nah, ning harep ana gembal-gembele wong. Ayo gagian meneh bapane ayo. Ayo. Sekalian takon. Kepo pendek sapawan wong siji sing tegan duli. Arep tulung-tulung ning sapa. Arep sambat ning sapa. Wancing ing tengah dalu padang ulah tanggalipun 14 sasi ayu ing wayahe. Setina arep mangan sawengi blibis satru mikir lakune badan siji sesangeng ati. Kaya mah kliwat gitu mlaku. Lewat. Sing ditujukan Gunung Jati orang. Kayane mah nyasar bapak. Kalesan ku wong tua. Siram ora tenget bakal memiangan. Ya naga sampean ora sing ngarep bulan neka. Cenderung-dorong wong wadon bae. Yene ngamumpung ning dunya. Wak. Aja melu lewat mene-mene nih kene ki lagi gawat, Pak. Ibune Primen delengen kroso. ana sing kenal beli sira. Wong pirang-pirang padang lentu. Rayi pangeran santri. Pangeran santri kuno adine sampean. Lagi apa sira niki ada rubung-rubung. Aduh, Santri ya Allah. pangapura-pura. Kalon sirik sapa gedang. Iki pirang-pirang wong lagi pada apa kene? Lagi ngenes lagi gak Pangenas. pangestu. Santri santri. Kula Ipunakane ra ngendi nang anake bibi nang endi nang. ya Endi nang. wonten yu. Anak waras. Syukur. Iya. Pengen tetilik kangen karo Iya kangen. Barakaken maneh kangen kok. Manyan kuning Jawa gendong kaya birang ning pikiran. keundangan meneh di bocahe. Celukaken anake pipi nang endi nang. Apa suruh ketemu. Aduh. Keder ku lagi kudu ngomong apa karo kakak. Keder. Iya. Apalagi diulang kapokat. Boten kak. Pada kumpul ning kene dibuat lagi anak acara apa ika. Kin dudu pondok pesantren kini kak. Kin sing diarani alas pangulaban yang dikian.
nyawang gunung katon su. Lantas lagi priben. Siwek babat, siwek totor alas pengulaban. Asal perintah sing rama guru. Oh, ya ora Berarti anak ning kene gini anak kita ke berarti anak ning kene ya kegawe ya. Lu ya. Are perintah guru mah. Nggih, mung mawon. Rayi Raden Sanudin adoh sing Gunung Payung Bogor. Gender kawat gender pancing. Sapa sing gawe lantaran pasti bakal Iya. Sabda guru ning hamparan jati kukang kapesan. Kapesan. Iya. San priwen kuno. Oh, yari wong menggawe mah ya lilih nadate aja sampai kayak kono. Dudu konon Kang. Diperintahkan mah. Den. Lagi enak-enak totor alas pangulaban jare mah ketemu karo bocah wadon. Sapane? Ya aku Raden Sanudin ku. Sanudine Terus priwen. Bocah wadone arep dikawinaken karo rajane Kethek. Oh, terus Bocah wadon ku cibli gelem jaluk tulung ning Sanudin. Sanudin nglamune pengen bebela. terus Sanudine priwen. Ketemu karo rajane Kethek. iya terus Perang Sanudin aku dipateni Kang, malah ditunggal dase. berarti Sanudin mati. Di bocah Di gunung gede. Ya Allah, Sanudin. Bisa jadi tangisi yuk. Sabar. Dadekin ke anak ketiga Anake kula ini. kematiannya Raden Sanudin kini kene ke wis oli seminggu mah. Tangi. Ayo balik. Sabar Kang. Yuk sabar yuk. La ilaha illallah barangat. Yang cuman siji-sijine ki Sanudin. Cuman dua anak siji-sijine. Barang kini mati pisan. La ilaha illallah ya ya wa. Nah, ari kan si siapa kana? La ilaha illallah. Guru, Bakat berita semono Den. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi pada apa kini? Lagi pada nangis nikin kininganan. Nangis. Nangis. Kurang mangan. Boten. Kurang belanja. Sanes. Nangis siapa? Nangis si keturunane nikin ki. Sampean kenal karo kula? Kenal. Siapa sih beli kenal karo sampeanku? Siapa? Wong Agung dalam Cirebon sampeanku. Bobo mah. Abang. Siapa sing ninggal? Lah ini putra kula niki. Anak sampean. Nggih, Sanudin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanudin. Sanudin. Sanudin ninggal. Sedulur kabeh Nggih. nalika isun merintahaken marang santri telu. San iku manusia, tri iku telu, manusia pilihan. Sanudin, Pangeran Selonto, Pangeran Santri, maksudnya supaya ngupai tapak jasa karya kang nyata. Sing akhirnya Sanudin gugur masing perlaya. Kenapa sejatinya? Ger, Kurang terang pula mamboten nuning kejadian ini guru. Punten Rama Guru. Kematian Rai Sanudin ora lumrah, ora wajar. sampean wong tuane wae. Nggih. Bagja-bagjalan mulia-mulyane duweni anak Sanudin. San iku manusia
Din iku agama. Manusia kang istiqomah bela ning agama ajaran Islam. Mulane senantiasa bakti marang sabda Pandeta Ratu, sabda pangucap Pandeta Guru Ratu pimpinan. Ora sok mbangkang. Ikulah dadi manusia kang soleh kang patut dari contoh mungguhe santri-santri Sarip Hidayatullah. Yen iki dudu alas Pangulaban ya. Ari alas Pangulaban mas sebelah kanan. Hari ini kene. Yen iki wis alas Candaka kene nyanyem. Oh, nggih. Yakin mangkenen, Pak. Yari wong mati megedongan konsenahan. Tambah dina tambah mambune ora enak, ora nyem. Tapi kenyataannya mati Hasanuddin najan lawas seminggu ning kene bae yakin ke ambune ki wangi bae ning ananku. Niku ciri-ciri manusia kang soleh. Bakate mambune wangi ku. Ya iya, bakate manusia sing akeh dosane. Ya pasti gelis mambu ya. Dirubung ulan. Iya wong parek karo Gusti Allah, salate istiqomah, zikire kuat. Salat sunai dikerjakaken, puasa sunai dikerjakaken, akhirnya patut dadi contoh Hasanuddin ya. Ya cuman pepadane mati Hasanuddin ki kula kesi mati dadi digadoni. Ora lisaweran bae nangis. Ya, maksudnya ndase langka Kanjeng Sultan. Ndase langka. Ndase langka. Bapane piwek ndase langka je bapane medik ini. Jadi singaran buru-buru ngubur wong mati ku hukume wajib wa. Jadi mati dinagian segera dikubur aja nyiksa mayit ya. Sebab sifat buru-buru kang ngubur almarhum atau almarhumah merupakan wajib hukume mungguhe wong Islam. Ayo dikubur bae. Aja Hasanuddin aja digawah kene bae Hasanuddin aja. Ya mangsa wong mati digledakaken bae. Ya wis bakatan lumayan dengan sengaran wong mati jarak sajene kaya kita wong gawe tape ora. Bakatnya dilawasakan ya suwe-suwe mampu. Ayo mangga dikubur tepung dipengen yang ubure. Ya mangga dikubur ya mangga. Rentetannya kan masih sedulur ya. Mangsa kia. Karo sing Nilodaya sing ana ning Kapringan. Ya perek mang Kapringan ketimbang mang Cirebon ya. Tuli mangsa kia digawa wangsul teng Bogor. Ya iya, ayo. Iya. Ayo, mangga. Ayo, gage buru-buru. Wes. Ya Yuna ya. Hasanuddin. Kaberan ya nang ninggalin ndase langka. Bapane anakmu siji-siji nih. Sampai punten Kanjeng. Kula kan wis pirang balen ngomong karo sampean kematian Hasanuddin ku mau ka sing digawa ka Lakandase nih kan ka. Lakandase kan ka. Semana kula ngomong kuplak-kaplek kaya. Estu Gusti boten wonten mastakane digawa mending ndase Hasanuddin. Digawa mana ning bala ketek. Dibaktani Ki Beruk Ki Kondor mastakane. Ger, paran santri kula sebab apa ya mudu diwajibaken mudu ananda seku dadi kanggo ngilangaken kias iki wis endah sapa bae dingin melu dikubur ning Pangeran Hasanuddin koten mawon niku iya kula ngilari ya endah sapa bae saoli ya cika la ilaha illallah. Jadi singarane wong mati ku kudu ananda sekoten. Iya ora pantes ya. Irama guru. Apa ulinda sapa kuno? Kelapa jengke. Ya wis bagian kanggo hias bae ciri khas yen wong mati ku kudu ana ndas lan jasate. Najan dudu ndas dewek ya. Ya iya. Ya mangga. Yen nyam wa saking gunung
payung ya. Nggih. Sakseni ya. Rehning santri sun pangeran santriku nyangking ndas palsu. Artinya kecangkingan ning sampean. Aduh punten Rama Guru. Apa priwen? Kula ngubur batang ki langkah dasek ya ora sakin ki Gusti. Ya maune gak kula kang ngomong kulaku. Ya, iki lagi usaha ya. Lawan reka daya kanggo sementara ndase nganggo kelapa dingin. Ya, nggo kelapa. Ya. Ya wis cangkingaken mana? Gua dingin, kula arep ngupai tapakan yang kene dingin ya. Oh mangga Rama Guru. Patut ketulis dening tinta mas kanggo ngisi lembaran sejarah benjang dumadi ning jagat ramean ning alas Candaka reh ning sampean iki nyangking ndase Sanudi mulane desa kiyen kota kiyen blok kiyen aranana desa Cangkingan. Kula sakseni Rama Guru. Nggih. Iya. Permisi Rama Guru. Ayo digawa. Dadi alas Candaka bokat dadi desa, mbu dadi kota. Karena mau ka nyangking dase Sanudin dadi benjang ora mening jagat ning lebakien lamun dadi desa diarani desa Cangkingan koten. Iya. Nggih kula sakseni. Nggih. Tole rening sing aran Sanudin iki bener-bener duweni rasa. Rasa tanggung jawab, benar. Rasa welas asih, Benar. rasa bakti, rasa segala-galane. Mulane kebuyutan kuen aranana wana rasa. Apa artine nikunku? Ya ari wana iku asale alas, ari rasa iku rumangsa santri isun baktine duweni rasa belas kasih ning sapa bae. Oh, rasa tanggung jawab ya Pak. Iya, rasa tanggung jawab. Nah, terus wonten malih Kula Kanjeng Sultan. Balik ya. Ning kula ning Cirebon. Mboten Gusti kula mangriki mawon. Kene bae ya bapane. masih alas gledegan durung akeh wong ning kene iki. Bagian endah kita makene bae. Ngilangaken rasa kangen kula karo sing dadi anak. Ya, Getihe pirang-pirang. sampean kene edan bak ora gelem balik kari kula mangko zikir diwarasaken kira-kira ora kelingan ning anak sampean. Getihe ampune wangi Kanjeng Sultan kula kumoh. Balik ning Cirebon dingin ya karo isun. Mboten Kanjeng. Dadi maksa nonggone getih Nggih. ngenteni getih bae. Nggih kula nongkone getihe. Sanudin. Ya wis ngam. Matine lebakin kita mapan ning kene bae. Wa rokna ya. Kula arep bepai tapakan mani ning wilayah kiyen lan sekitar. Rening sengarang Sanudin iku titah dawuhe sun selalu dilaksanakan. Kongkon babat alas dilaksanakan. Kongkon nyerang musuh dilaksanakan. Kongkon ibadah dilaksanakan. Rening duweni manusia kang penuh jaya dilaksanakan segala titah dawe wong dari guru benjang dadi ning jagat keramaian diarani desa jaya laksana. Nggih kula sakseni Rama Guru. Nggih. Arep ning kene bae sampeyan. Nggih Kanjeng Sultan menekat. Kelayu kelawan keturunane ning anane kene Kanjeng. Ari Pangeran Selontone mending. Pangeran Selontone mana marane Ki Beruk jare maya dheweke aku jaluk tanggung jawabe yen utang pati disaur kelawan pati kaya konon dupe sedulure ya ku matine Sanudin lakan daceku. Tole Pangeran Santri Kula Guru. bibimu nyelodaya khususnya masyarakat Kapringan ora kena bal-balan nganggo kelapa ya. Alah, Sebab kesikung kone ya. Kualat ya. Ayo kita goleti Pangeran Selonto demi keselamatan Pangeran Selonto. Mangga Bareng-bareng kene ya. mangga kula dongakaken Kanjeng. La ilaha illallah. Dadi sampeyan kene bae, Pak.
Arep kene bae kula marepen kayak gubuk-gubukan. Ya bisa ayo bebenah mana nanduran boleh apa? Yuk kah